Mas Rianto Padang Sumatera Barat, selamat mendengarkan lagu dari Campursari Sangga Buana. Uga sedulurku sing ana Taiwan. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang makku nganti lingsir srengenge ada kene aku nunggu kowe tak SMS rambalesi yen tak telepon malah mbok pateni mangke aku mangke yen dapat irungmu mas deta jiwa lali janjine nyatane alasane mangke lagi sapa sing ora gelem kadung dandan kowe ora takon janjane kowe ning ngendi kelagahanmu saja nyobriyani hatiku sujana kencan karo wanita liya. Oh,